baru. Itu lumayan melakukan kene iki ya kaya ya. Bisa kaya nang kono dicampur Mas Bro itu. Mangketek kan ya? Mangketek. Oh, di sini aku tak nyimak gambar. Kita cari nyoba spot yang atasnya guys. Wah, kalau udah jembatan gini guys, GTE nggak laku guys. Itu GTE guys. Wes langsung nyaman guys. Perjalanan lancar jaya. Wes kan numpak gedek mana saiki wes? Iya. Di museum mana gedeke? Oke guys. Ini dia penampakannya guys.
Wis gantian guys. Guling-guling lah alam. Ya ana aku mlaku iki. Sare apa dhuwure? Ya. Sing iso medun kan sing ndi? Oh iya, berarti. Oh, lihat kono iso. Muteran. Melak ya. Dulu jalan kalau mau gendek aku bilang tekan dhuwur los pewedaku tak pencualat naru ini dimana terus nang kali rimblong lah kok mudun ini ngerimi kenemen nyumantol watu ini rimi nang buri los wis. Guys. Kendala ya.